Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kula Fitriyatus Sholihah, kula mahasiswa Universitas Trunajaya Madura. Dinten iki kula badhe nyampeaken tentang cerita pewayangan, yaiku tentang Gatotkaca Gandrung. Monggo disimak sedaya. Judulipun yaiku Gatotkaca Gandrung. Gatotkaca ing wayang lan legenda sastra Jawa dikenal minangka kuper, alias kurang pergaulane karo kawula putri. Ora kaget yen tokoh sing identik karo kostum lintang emas gedhe ing dada arang sanget ngerteni jatuh bangun kanggo gawe romantis karo kawula putri nalika urip. Beda sanget karo sang paman yaiku Arjuna sing gampang naklukna atine kawula putri. Mesti wae amarga Gatotkaca saben dina tugase lelungan kanggo jaga keamanan keraton lan dalami ilmune. Asmara Gatotkaca diwiwiti saka cerita babagan perjalanan dinas. Dheweke deleng rong bocah enom kang ayu rupane sing setengah melayu ngliwati hutan. Bocah wadon kasebut lagi digodha lan diusili dening tokoh gedhe ing mburine. Jenenge Janaloka sing sejatine cantrik utawa abdi saka bocah wadon loro iki. Keloro bocah wadon kasebut yaiku Pragiwa lan Pragiwati, sing ora liya yaiku putrine Arjuna, sing lelungan nemoni bapake ing kesatriyan Madukara. Nalika mlaku, dheweke ketemu rombongan Kurawa sing dipimpin karo Laksmana, sing deleng kecantikane bocah wadon loro mau banjur niat boyong wong wadon mau menyang istana. Pragiwa lan Pragiwati dhewe mlayu lan dislametake karo Gatotkaca sing ngiringi dheweke menyang Madukara kanthi slamet. Ketemu bapake yaiku Arjuna. Gatotkaca tresna marang Pragiwa lan sewalike kanthi wong loro kasebut bebojoan. Saka pernikahan Gatotkaca lan Pragiwa kasebut gadhahi putra lanang jenenge Sasi Kirana.